Spesial kanggo Ayah Dava, Umi Biba Wong Sukra, Ayah Leo sing de baret kore. Cinta asali sing perasaan lir kaya angin dusuk ning badan langka warnane ana rasane bisa nguripi bisa mati. Cinta asali sing perasaan lir kaya angin dusuk ning badan langkawanane ana rasane bisa nguripi bisa mati. Rindu ibarat ayang-ayangan kadang sing tekan cuma bayangan pedang katonge lan kasih ugu gambar ati pecah wis ora butuh. Jona Production spesial masih buat Mama Irfan sing duet Tanjung Garut, Ayah Mahendra, Ayah Riko, Bunda Viko, Mama Angga ditonggoni Mama Angga. Cinta orang wujud hasrat orang ngebantu tapi dahsyat rasane yen wis peko tresnane. Asik jos. Cinta ora sempurna sering gawe ketua urip lawas barengan tapi ora kelakon. Rindu ibarat ayang-ayangan cilut kadang sing tekan cuma bayangan petang katone lan kasih pugu gambar ati pecah wis ora butuh. Amboy, singa barong lagi di sini. Hasrat orang ngebantu tapi dahsyat rasane yen wis peko tresnane. Cinta ora sempurna sering gawe ketua tapi ora kelakon. Mungkin Tuhan duwe rencana, Tuhan uga sing nentukeun. Cinta asale sing
kau suka